Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Bu, jenengan ger Ahmad Habibi mesti hafal. Ahmad ya Habibi. Mesti hafal iku. Ahmad ya Habibi. Ya Habibi salam. Laika salam alaika. Jenengno Ahmad utawa Muhammad. Bu, nek Jawa iku ya apik, tapi aja ninggal Ahmad Muhammad Sugiyarto. Sae apa iku artine? Sugih Arto. Mergo wong tuane iku arep-arep tafaul ben artane akeh sugih jenenge Sugi. Sugi omah apa artine? Sugih omahe kathah mergo bondone kathah dadine omahe kathah. Lah kula ya kudu guyu nek wayah hadir. Wayah hadra selamatan hadra iku ana jenenge banjir. Ana nek jenenge glundung. Gater. Duh, iki piye oleh jengake dhisik iki? Menawa lahir nalika waktu banjir. Menawa nalika lahir iku terus bayine glundung terus jengake. Lha ngene iki ya malah kok jenenge iso dadi sejarah tapi ngarepe dekek Muhammad glundung. Muhammad banjir. Muhammad gatel. Muhammad Sugiyarto. Lha nyen jengene kan mboten kudu Arab. Ngerti? Saiki jengene iku mboten kudu Arab, jengene Sutresno, Sumantri, Kartimah, Ponijah, Poniyem. Apa iku artine iki? Bu, nek jenengan gak ada putu putra, takok karo kiai jenenge. Carane ngono. Tangkel kali kiai, beto gula, beto kopi. Ngoten carane ora beto gula beto kopi takok kiai ben ngertos digenake jenenge sing genah engko nek jenenge genah dadine bocah sing genah amin Allahumma. Lho jenenge iku pengaruh Bu, kula gadah rencang jenenge putrane jenenge Multahadah. Tak ilake. Jenenge aja Multahadah. Multahadah iku lu artine luang landak. Luang landak padha karo dikubur. Bak dolae delalae iku lara terus. Akhiripun kirang langkungipun akhiripun suwulan wafat. Estu iku. Rencang kula wonten niku. Namine Multahadah. Multahadah wae namine napa? Luang landak itu maksudnya kuburan. Jangan kok kuburan itu piye maksudnya?
Lah iku penting Bu. Mila menika iku nek jenenge iku tafaul arep-arep sing apik, muga-muga putrane putune iki sing lahir dipun paringi selamat, dipun paringi sehat waras. Amin Allahumma. Amin. Mula jenengake sing sae. Jenengake sing sae. Yo Jawa yo boten napa-napa. Inggris yo aja, wong Jawa kok jenenge Inggris. Ngada nek saged yo Arab, nek mboten saged Arab yo Jawa, nek saged apa jeneng ampun ninggal jenenge Ahmad utawa Muhammad. Wong sing jenenge Ahmad utawa Muhammad mongko angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margo jenenge Ahmad atau Muhammad. Mulane nek tiyang sepuh iku setunggal kewajibane ayuhsina ismahu. Jengekno jengen sing sae. Ngerti? Muhammad Fauzul Azim. Ngerti? Muhammad iku kaya Nabi Muhammad, ya wong sing dipuji Fauzul Azim, orang yang banyak sukses yang sangat besar. Iku sae contone. Ngerti? Muhammad Ahmad Fazal Jinan. Ahmad iku Ahmad, jengen paling utama sakdene Muhammad, jengen sing paling utama iku kalih. Pertama adalah Muhammad, yang kedua adalah Ahmad. Ahmad Fazal Jinan, orang yang bisa memperoleh surganya Allah Subhanahu wa taala. Sok sing iso nyafaati dumateng bapakipun nglebokake swargane Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Muhammad Fauzul Karim contoh. Iki punika Muhammad sing memperoleh kemuliaan yang sangat besar. Nggih, wong sing bejo lan mulya. Alung Jawa iku yo nek Arab dibejake kenging. Muhammad bejo. Sae Bu. Bu. Kakas jenenge namine Seger. Nggih, Mboten? Mergo nek nalika lahir lara terus njur dinamekake Seger. Dia boten napa-napa. Monyet iku arep-arep ben tiyange sehat, seger kuwarasan, boten sakit-sakit. Amin Allahumma. Amin. Wau sampun kawula ngaos pertama wau inggih punika ilmu, amal, istiqomah, wedi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jangan takut dengan corona, jangan takut dengan kehidupan, jangan takut dengan kemiskinan. Takutlah hanya Allah, kepada Allah Subhanahu wa taala. Urip dilakoni sing sabar, dilakoni sing syukur, atine tenang, aja pikirane merungsang, atine sing tenang, ngibadah istiqomah, nek krungu adzan saged jamaah. Amin Allahumma. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Malaikat dumpo dumoro Bu. Jenengan dupetan, jenengan aja du ngomong, jenengan aja du ngopo? Jenengan ijo dong delok TV, jenengan ijo dong apa jeneng ngobrol, padahal malaikat-malaikat dong sami rawuh wonten rumahipun Allah Subhanahu wa taala, wonten masjid, wonten musala, malaikat ngurus dodo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jebule wong kene kok ngene iki ya. Bu, iku waktu yang paling utama, waktu fadilah namanya. Waktu yang paling utama adalah waktu perkiraan 4 rakaat. Jenengan qobliyah sekan rakaat, jeneng qobliyah sekan rakaat, terus pujian dikomati. Doa antara adzan tekan komat adalah doa yang dipun sembadani dening Allah Subhanahu wa taala. Disitulah termasuk waktu yang paling utama, termasuk selain waktu yaitu nalika Idul Fitri, Idul Adha, nalika tengah dalu, nalika antara khutbah loro mandek sedelo wong dung sami donga, di antara khutbah dua, nalika dinten Jumat, nalika inggih punika apa jenenge wayahe khutbah mandek sedelo jenengan wayahe adzan dung sami lunga ning musala jamaah ning pesantren, iki namine waktu fadilah.
fadilah itu waktu sing banget utamane bu banget utah mane wong banget iku piye wong banget utamane ora mung utah banget utamane ha bu banget utah mane man sholat al isya jama'atan faka'annahu qama niswal laili wa man shalla as-subha jama'atan faka'annahu qama al-laila sapa wonge sing jamaah salat isya ganjarane padha karo ganjaran salat separo wengi setunggal wengi sapa wonge sing jamaah salat subuh jamaah padha karo ganjarane padha karo ibadah salat sewengi amin Allahumma amin musolane glutang apa kebak nek wae subuh bu wadana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana wadana wadana dana maka wadana istiqomah amin Allahumma dipun paringi sehat waras amin Allahumma awake sehat atine sehat pikirane sehat dompete yo sehat dompet sehat tok buater amin iki dolas sehat ayo dompet iki artane sehat dompete sehat rezekine sehat dut gawene sehat jambune ding padha ngembang padha uwah amin Allahumma lha kok jambune melu sisan ngambek corona ora ana wah ya padha susah Pak Abdul Ghani ya susah mergo jambune ra pate ana jenengan yo ngono jambune disemprot semprot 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 dibanyoni kok jebule wae siti-siti bu coba kon sabar ngene iki kon sabar balik tujuan kita semua hidup adalah kembali adalah mencari ridha Allah Subhanahu wa taala enggak usah suyah enggak usah sedih khauf takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala jangan takut dengan bala bencana musibah jangan takut dengan penyakit tapi kita harus waspada hati-hati ngaos paske masker nek wonten kumpulan paske masker bu jenengan iku nek wayang ngajake kok wangel iki titane iki yutima apa bunyai karomah iki titane iku apa bunyai juaria apa Mbak Umi iki mergo ketutupan kabeh masker alhamdulillah anggere aja ngene Bu maskeran tutup ngene mlakune nyekel-nyekel ngene karo merem-merem apa iku Bu nek ten dalem ampun beto masker ora usah nek masker nek nalika ngaos nalika ngajakake nalika jamaah nalika kumpulan mergo corona alwiqayatu afdalu ha alwiqayatu afdalu
menjaga kesehatan itu adalah lebih utama. Ngerti nggih? Lebih utama. Mila menika ibu-ibu rahimakumullah, nek niki ngerti berarti kita sedaya supaya nenek sakit istiqomah, bijang sakit husnul khotimah. Al mar'u idza mata tahduruhul malaikatu biharaiq raydha wa yusalluna lahu wa yadfa'u wa yashhaduna lahu. Terus wa yusallu wa yatabiuna lahu hatta fil maqbarati. Nek kula jeneng saged asli istiqomah ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala, ali ibadah, ali zikir, sae lisane sae, kelakuane sae apik kabeh. Dipun iki pun darane wong sing saleh atau salehah, benyang nek nalika tirar panjenengan sedaya dipun rawuhi malaikat-malaikat. Malaikat sing nggawa sutra-sutra sing putih. Sutra-sutra iku mau wujude iki punika klambi sutra sing digelar, sing wujude minyaknya adalah minyak misik dari surga. Minyak misik sing gandane minyak misik apa jenengku warna sing paling bau sing paling utama adalah bau minyak misik, digelar kanggo wong sing mati. Terus didongaake, diseksani, disolati malaikat ning semalaikat dung sami nyolati, de malaikat ben sami ndongaake nganti ngatos pendem, mendem dipun dongaake dumateng malaikat-malaikat wau. Terus diunggahake derajate, diunggahake ruwe dumateng Allah Subhanahu wa taala, sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dung bali aruhmu, dung bali aruhmu. Mergo ruhmu iku mang asale saka swarga. Dung bali aruhmu manyang menyang Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ridho dan diridhoi dening Gusti Allah. Ngaten mripate merem iku madhep ngulon, ditutup lambine kawan kafan jenengan limang lapis madhep ngulon, akhire dipatoki nang dhuwur karo nisor, ditinggal lunga dhewean panjenengan wonten alamku bur. Sing ngancani salate, dikire, posone, zakate, sing mancane iki punika amal-amal panjenengan sedaya sing dadi cahaya-cahaya kindil ila yaumil kiamah. Cahaya-cahaya sampe dina kiamat panjenengan sedaya iki termasuk taman-taman swargane Allah Subhanahu wa taala, mergo termasuk ahli ibadah. Amin Allahumma amin. Tiang ingkang ahli ibadah disekseni dumateng tiang kata diamini malaikat, monggo tiang mau termasuk husnul khotimah. Aman amin Allahumma amin. Ya Allah biar, ya Allah biar, ya Allah bihus nil khotimah. Allah, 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 All
celontat celontat bida-bida gitu ya tak guneta. Ya Rabbi bil baitil antik sahillana khusnat tariq sahillana khusnat tariq ya Allah biya husnul khatimah amin Allahumma amin maka tangin sakit akulah tarakat aturakan muka-muka wan muantan manfaatipun wallahul mafiq ila qawmi tarian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.